Baginda, mbok menawa gawan bayi iki sing lagi aku kandung. Piye bayimu? Sehat toh? Alhamdulillah sehat, tapi rondok mual-mual. Syukurlah ya wis becik-becik wae ya. Insyaallah Baginda. Sak kudune aku sing dadi permaisuri, wis tau aku ayu, gue smart, gue oke lah. Aku kudu golek cara gen memikirkan permaisuri saka kerajaan iki. Tapi awakmu kudu ngilangi. Apa sing bisa aku bantu Selir? Aku duweni rencana kanggo memikirkan permaisuri saka kerajaan iki. Apa Selir kita ya bakal mayokake? Iya, kita ya. Nuli apa sing bisa aku bantu Selir? Aku arep berpura-pura lara parah, banjur aku arep memanggilmu lan kowe kudu omong menawa ana sing wis menaruh racun ing wedangku, yaiku permaisuri. Becik aku arep nglewangi awakmu Selir. Raja. Awakku kerasa ora enak banget Raja. Apa sing dadeng karo awakmu Selir? Raimu uga ketok pucet banget. Aku ora tahu Raja, nanging rasane lara kepati-pati. Pengawal. Pengawal celukno tabib istana. Gede Raja. Apa sing dadeng karo Selir? Ana seseorang sing wis meracuni wedang Selir. Wong kuwi ora liya yaiku Maisuri Baginda dhewe. Apa ora mungkin pemaisuriku nglakoni perkara sing keji iku? Dua pemaisuri oleh jeneng Alas. Joko Raja. Aja Baginda, Mbak ora tahu apa-apa. Mbak ora tahu meracuni Selir. Ser pemaisuri ora tau awak nyah kowe saka istana. Permaisuri aja kuwatir, Hamba bakal nglaporaken ing raja menawa permaisuri wis hamba mateni. Suruh pengawal. Apa wis nglakoni apa sing tak gawe iki? Sampun Baginda Raja, aku wis nglakoni tugas saka Baginda. Api. Alap-alap dibicik kepati-pati. Dheweke sengaja gawe nandhok iki ke nangku. Pitik iki berkokok ajaib kepati-pati. Simbok. Simbok, pitik iki berkokok ajaib kepati-pati. Dheweke ngomong menawa kon ya iku anak saka Raden Putra. Apa bener sedamang pitikku? Bener anakku. Akmu anak Raden Putra Raja Jendolo. Ngono, izinkanlah aku menyang istana kanggo nemoni bapak. Becik anakku, simbok menehi izin engmu. Ati-ati ning ratan. Pitikku, dina iki kon wis deketer nutrisi genep 4 waras 5 sempurna. Dadi, akmu aja wirang ngisinke aku ya, akmu kudu menang musuh pitik liya ya. Hamba madhep paduka.
Anak iki tampan lan cerdas, koyone dheweke udu turunan rakyat jelata. Aku krungu pitikmu tangguh banget. Saiki aku arep ngunci dhewe. Becik yen Baginda ngarep kaya kuwi, nanging aku ngajuke syarat. Nek pitikku kalah, mula aku gelem ndasku dipancung. Nanging nek pitikku menang, mula separuh kesugiane Baginda dari duitku. Becik aku ngaku kalah, aku arep nepati ubayaku. Nanging sapa kon sebenere anak enom? Yo, berkokoklah pitikku. Kukuruyuk tuanku Cindalaras, omahe ning tengah rimba, atapnya godhong krambil, bapake Raden Putra. Bener Baginda, jeneng hamba Sindelaras. Simbok hamba yaiku Permaisuri Raja. Lapuraken kabeh kelepatan bapakmu iki yo. Ya Bapak, ora apa-apa.